Kaya apa ora tahu? Ora tahu adus ngono ta? Kaya. Oh, kaya. Berarti nek kaya ki jawabe mesti wedhus. Makasih. Oh, malah seneng. Kuwi wong tuwa sing longgar atine ngono. Sing dawa ususe. Dawa ususe sing nah wis pokoke akeh utange ya sing ngene iki. Malah. Nggih. Mas Percil, parikan Mas. Oh monggo kula nggih wonten parikan. Ning parikanmu cah bagus. Pokoke lek iki wong ora krasa, ora dibalekne dina iki, kebangetan. Sami kalian niku wayah bodho. Tuku semangka, Mbah Sandirono utang mundang balekno. Ayo kowe utang 500 kecepriki ra mbok balekne. Wong kan menang kok kancane menang kok ora gelem bayar. Lah iya. Iya. Kok terus wong wirawiri ngono mbok ya parikan apa piye kok. Lah parikan. Mbah, parikan, Mbah. Pak Sukron. Pak Sukron. Tanggap yang. Terus ya wis niku sopine. Kaya parikan. Wangsulane iki piye? Wangsulane piye? Wangsulane ya wis kok so pancen nyatane ya dudu parikan. Ngono apa? Nyapa ora duwe dhuwit tok tuku. Nek entuk utang kok ngengkel. Ngengkel ae. Wis tuwa ngeyel. Ngeyel. Ngeyel ra ngeyel ra diparingi. Oh iya. Yo. Lanjut. Ndek mau sapa sing jatahe sapa mau? Saiki sing kiwa. Kiwa tengen. Kleru. Sing kiwa. Sing kiwa. Ayo, Mbah. Sing kiwa. Telek. Eh? Oh, tengen. Tengen kok kiwa. Nganti bosok. Yo. Panas udan. Udan panas. Aling-aling-aling. Capeng gunung. Oh, ngono kuwi lho. Nyengglenge kaya Mas Percil kuwi. Mbah, sing dhuwur ngono lho, Mbah. Sing dhuwur, dek kapanane dhuwur kecantol ngono anu. Aku dhisik nate ngono kuwi. Jenggleng iki nganti teko kono kuwi. Masa? Medun ngene terus sirahe sik sing sirahe Jatine kan penceng kuwi. Terus bosok. Mula kok peyang. Yo. Yo. Nadyan waton. Waton. Syarat. Syarat to. Entek-entekan sing nutup sing tuwek. Ceritane wong seneng tunggal sambal wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane lungguh jejer saben dina. Saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kenanga atiku digawe lara. Kembang melati akawe larane ati. Kembang kecumbung akawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis katon buyar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Ora becik tumrape para wanita. Kembange rame iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik katinggale. Wes nyok. Saksikan jaranan kuda Birawa. Krimting. Oh alah. Lae. Sing edan. Edan. Wong kok senengane. Oh alah. Kok sik to iki jek nek siji kas. Jek nek sak lagu. Nggih. Pokoke lak sak lagu kudu enek ngene mang. Iya, iso. Asolo le. Icik-icik. Ya ta. Malik pelok. Tak nyuwun nur Mas Joko. Mang bawani Mas Joko. Pocong. Pocong. Pocong kasengsem mang bawani Mas Joko. Ya. Mumpung. Kok gayeng men ki lho. Mumpung Mas Joko eneng ngono lho. Oh, enten Mas Joko. Engko mboten mboten kok mboten jenengan mawon to Mas Dalang. Ora. Mboten nuwun sewu, kula kangen swanten jenengan lho. Kene wis lop-lop sewengi kok. Monggo Mas Joko dipun aturaken. Yo. Engko ditayuke ya penak. Oh, iya. Arep kuda Birawa to, Pak? Nggih. Mas ku ngene kudune metu ngono. Monggo Mas Joko. Kang tak tunggu jumeduling wanci telu ene soroting kang padang nanging datan hanyu lapi. Nora liya Nora liya hamung kajaba rembulan. Ya Cil, kosek. Ah, urung. Urung wis jengke kaya ceret lho. Monggo. Yo. Nggih niki wau anggitanipun sinten to Mas Dalang? Wis ora sah perkara anggitane sapa. Hei, mboten ditembake sik. Mboten kula pengen ngerti. Ngarang ya Mas Joko kuwi lho. Oh Mas Joko, dipun tujuaken kagem sinten? Yo, ya sing sirahe kaya bulan kae. Tuwekan siji kae. Matur nuwun. Ya. Sepinten. Nano nano. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tanya lepi gandrung nyawang tak pandeng jangan ilang kuning. Sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kelakone ati dadi komeng. Sejatine rembulan kang dak karepke lamun dadari ing dalan yang semake ibarate kenya kang pecah pamore sengsem nganti kendhat nyawang slirane. Sorot kang padhang nanging tanya lapi gandrung nyawang tak pandeng nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi nglambrang lamun grahana kuning dadi abang wengi jumedhul citramu mung lumayan saya endah rinu bae lintang-lintang ora jeleh kasengsem anggonku nyawang. Tak umpamane wong bagus ngagem nyamping saya pantes lamun nganggo klambi kuning. Sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng. Sejatine rembulan kang ndak karepke lamun dadari ing dalan nang semake ibarate kenya kang pacah pamore sangesem nganti kendhat nyawang slirane. Turi-turi putih ditantun ing kapan aku. Bang Melati matur sembah nuwun. Turi-turi putih kala wau diwonten ingkang ngersakaken. Iya. Monggo lenggah malih Mbak Noni. Kantun setunggal nawala ngersakaken sambel kemangi. Ya. Sisanke. Ya, iki nyuwun tulung karo Dik Mega pisan kas. Sambelke kemangi, Dik. Wah. Sing beksa ya sing rumangsa wong Banyuwangi sapa? Eh? Oh iya. Kendangane Walik Banyuwangi. Monggo sambel kemangi. Monggo Mas Haji Wahyo. Calon haji kuwi. Amin. Monggo, yo. Thank sajange Mas Percil elok. Mas Percil, sampun sawetawis anggenipun atur panglipur. Nggih. Menika nglajengaken lampah. Nggih, ketingalipun kok karang kedempel ana dayoh Raden Anoman. Heeh. Ayo disuwanke Kang Rama. Ayo didereki, Truk. Om Leng-leng ing driya mangu mangu mangun kong kandhuhan remang Tidem prabawaning ratri sasatara wus manjer kakuryan Manggap Sri Nateng dalu ong sini waka Sangya Prakase Aglar ning cakrawala winulat langut prandene paksa kebegan saking kehing taranggana kang sumiwi Begegek ugek ugek hemel-hemel sadulita. Lae lae. Iki tak waspadake kaya ndaraku Anoman ingkang rawuh ana ing sudungku kene. Inggih Kyai, kula ingkang sowan. Sungkem pangabekti kula mugi kunjuk Kyai. Iya, tiba sepadha-padha Hanoman. Bekti kula katur Den. Sungkem kula katur Ndara. Sungkem kula Den. Iya iya, nala garing Petruk kelawan Bagong wis tak tampa. Janur Gunung Kadingaren ana parigawe apa katon sumengka. Pratamu ana ing sudungku kene Raden. Inggih. Kyai ngaturi uninga bilih ing wedal menika pun Hanoman pinitados minangka dados duta supados nakyenaken wonten muli papanipun Gusti kula Rekyan Warasinta. Sira dinuta dening Prabu Rama kinenakyenake papan dununge Bentara Kusinta. Nono inggih. Yen ngono kowe bakal lumawat marang Praja Ngalengka. Inggih, kasinggihan dawuh paduka Kyai. Iya, ya mung pitungkasku Hanoman. Yen wis dipilih, wis dipercaya, gunakno sing sak tenan-tenane. Awit ora saben wong dipilih, ora saben wong dipercaya. Mula yen kowe wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani Hanoman. Hanoman kadya ginugah kulat gumregut mangsah mangkrak greget jroning batin handher pati ngemban dawuh ngrabasa kang rungsit. Sabda paduka Kyai, pranyata saya amimbuhi gregeting manah kula. Iya, pramila monggo sesarengan sak lampah kula paduka Kyai badhe kula kanthi lumawat wonten ing Alengka Diraja. Aku arep tok jak ning Alengka. Lho Nala Garing Petruk Bagong aja keri kowe melu aku. Wah, iya Truk. Ning Alengka. Nginggar-inggar penggalih. Piknik. Wah, sajake iki Dik. Rono iki ora piknik lho, Kang. Kuwi nderekke Raden Anoman dadi duta, ya ta? Nek yenake Ndara Sinta iki ana ngendi papane. Iku kurang-kurang bejane yen kowe ora ngati-ati, oh iso klethak gundulmu karo buta Ngalengka. Oh, ora piknik to? Ora. Oh, ya wis nek ora iki aku tak pamit wae. Pamit kok dadak. Senengane kok le golek le bungah-bungah wae. Lah iya. Nggih, Den, kula namung nderek. Nggih, nek panjenengan badhe tindak dhateng Ngalengka kula nderek. Lah nek Ndara Anoman mabur piye coba? Apa ya arep melu? Ora, Petruk. Kowe aja sumelang. Yen to aku mabur, Kyai Semar bakal tak pundi ana ing kancing gelung. Kowe katelune bakal tak gembol ana kampuh. Nah, iki tegese pimpinan sing tanggung jawab ya ngene iki. Digembol ning kampuh. Nggawa remi, Truk. Ning kampuh kok nggawa remi. Timbang mabuk. Ning kampuh ora roh apa-apa ki. Ora ana hiburane. Mula nggawa kertu ora konangan kuwi. Ngedan. Pun mboten sah tumut menden melu ya arep main iki. Wong guguk lambene Bagong. Golek ijol sangu kaitu. Gel aku. Rasah ngono. Ya, aku mau manut apa sing dadi karepan Manoman menawi ngaten suwawi monggo kula dherekaken Kyai. Kabiyaten ning Tyas Turita. Ayo, para wanara, bacutake laku. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Wauta kaya mangkono. Lampahing para wanara wis manjing wana laladan nggawa windu. Nalika semono bawane lumampah tebih mongko tanpa mawi kendel inggih labet Sang Anoman hanggelak wanci murih enggal saged mungkasi karya. Ora mung kaliyan ta saya kendho lampahing barisan wanara. Lebetan kiat ngampah padaran ingkang luwe turta kawimbuh ngelak ngorong gondangi. Dasar wancine ketiga ngerak kathah wreksa-wreksa ingkang gagangake gegodhongan sami rontok. Nadyan makatena ketingal dipun kiat-kiataken lampahing para wanara ora ketang sinambi nyokoti godhong garing minangka nambak raos alit lan marlupa sawetawis. Kedadak nalika semono panganjuring lampah nenggih Sang Jayawanggada saking katebian uninga wonten padhepokan ingkang asri tiningalan. Ketang welase Sang Anggada marang para wadya wanara mila laju ngenggokaken lampahing baris. Sigra kinanti mampir ing yusma ngriku. Teka mangkono ature Sang Anggada dhateng Kang Raka Raden Anoman. Langlenging driya mangu mangu mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kandhing. Kakang Anoman ana apa di mara gage sawangen kae Kakang. Para kadang kang padha katriwandan labet padha keluwen Kakang. Ing mangka pasedian pangan wis ora nyukupi kanggo barisan wanara semono akeh Kakang. Apa kira-kira kurang oleh juru rateng nyawisake cecawis pangan di? Yen pancena ya ora kurang kok Kang. Ya mung padha kurang deduga para wanara oleh padha mangan. Dumeh ana njur sing mangan do ora eling. Ora mikir ngengeh-ngengeh kanggo mengko. Kakang ana apa di? Mara coba sawangen. Tak sawang saka kadolan kene. Sisih kulon kae kok ana wisma kang mapan ing tengahing alas. Turta asri omahe Kakang. Banjur karepmu kepiye? Apa prayoga yen awake dhewe kabeh iki mampir dhisik marang wisma kae Kakang? Ya ujube kareben leren sawetara lan kareben rada pulih kekuatane meneh. Mengkono iya. Lan maneh aku mengko arep nyuwun toya apa woh-wohan kareben kena kanggo tamba ngelak para kadang wanara. Klebu aku lan kowe barang iki. Yen pancen kuwi sing tok anggep marga prayoga pun Kakang amung manut wae kok di. Ya, yen mengkono ayo padha dirit lakuning barisan kareben nyedhaki wisma kae Kakang. Nalika semono panganjuring lampah Raden Jayawanggada wis ngenggokake lakuning baris. Hangener marang wisma kang tinuju. Dadak sakala dereng ngantos hanyaket wisma kang tinuju kepapat yaksa kekalih. Indriyaksa maruta pawana kana maragana tamirana lan warayang panca bayi wisian pagulingan lima. Lai dalah mangko tadi adhiku Kala Dremba ana apa Kakang Kala Murka nggone awake dhewe pinatah kineng awat-awati ana sak cedhaking wisma. Teka iki ana wanara kang nggawa wadyabala segelar sepapan bakal nyaketi marang wisma. Wah, lai dalah iki ana munyuk rupane putih memplak karo ngembang wurawari. Wah, lai dalah. Kowe sapa? Iki mburi saka ing Pancawati. Aranku Hanoman, aku Jayawanggada. Bari takon. Aku Kala Murka, aku Kala Dremba. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo nyaketi marang wisma iki? Aku bakal ngampirake para wadyabala wanara kang wis padha ngorong gondangi. Awit kabeh para wanara bakal nguntapke nggonku bakal dinuta ingkang Sinuwun Prabu Rama marang Praja Ngalem. Weh, mungsuh gaglaki. Ya. Lo, ah, wah. Wah. Hey. Wah, parah. Ya, balane roh. Ah, wah. Ah. Ya. Hai, wah. Ah, ah, ah. Wah. Ha ha ha! Lo! Weh dalah. Buta loro dudu karepe dhewe ra nganggo antran-antran. Banjur arep mangan aku karo kowe, Kakang. Iya sing prayitna ngati-ati, Di. Nadyan iki isih adoh dununge Praja Ngalengka. Nanging nyatane Dasamuka nyebar buta nganti tlatah ana ing kene. Ya, kudu luwih prayitna ngati-ati. Wah. Rada kesel sawetara ayo enggal dirit nyedhaki wisma kae. Ayo tak derek Kyai. Ayo ngene macet-macet. Yo. Dikuat-kuatke delok meneh iki yo. Ayo. Nyatlangening kalang nyuwana gelar pandhem sareng Timnon nirgakon Anenggih waotan kinucap wonten wisma kang winangun joglo pinayon sigaraning kayu wesi. Tinuwak cagak kayu glugu kang wis tuwa dasar madhet serate. Tengahing wisma wonten manuk Anurwenda minangka juwitaning wisma. Elah menika ta warnanira kang asesilih Dewi Sayem Praba. Ing mangke Sang Dewi sampun ginarwa selir dene nata ngalengka Sang Prabu Rahwana. Nalika semana Sang Dewi uninga yen arsa kadumugen para wanara duta saking Pancawati. Ketang bektine marang Prabu Rahwana, mila Sang Dewi arsa namakaken paekandaya dhateng para wanara. Ketingal Sang Dewi sampun nyawisaken dhaharan arupi woh-wohan kang wis binorean wisa daru beksi. Tuwin toya pangunjukan kang wis winor kelawan racun. Ing mangka arsa kasugatakaken marang para wanara kang wis meh prapta ing wismanira. Datan pantara dangu mangkono praptane Raden Anoman dalah Raden Jayanggata kang minangka pambantaing lampah. Palugon lakuning lekas kita linuting kidung. Nun sewu kisanak. Winantura harja praptanipun wonten ing wisma kula ngriki kisanak. Inggih Kusuma Dewi, lulus Raharja pisowan kula datan manggih Urubeda. Semanten ugi wilujeng sowan kula niskala Sang Dewi. Nuwun sewu. Paduka menika saking pundi? Inggih, kula saking Pancawati. Lajeng menika padhepokan pundi Sang Dewi? Nun inggih, menika padhepokan ing Guwa Windu. Nami kula pun Sayem Praba kisanak. Oh, ngaten. Inggih. Sawangsulipun sing ngandika menika sinten ingkang saking Pancawati? Inggih. Kula menika pun Anoman. Dutanipun Sri Rama Badra. Kula menika kadangipun anem, nami kula pun Jayawanggada Sang Dewi. Nun inggih, Raden kekalih Semarambah para wadya wanara sedaya. Kula ngaturaken sanget ageng ing panuwun dene jengandika sedaya kepareng pinarak ing wisma kula ngriki. Satemah mimbuhi rejaning swasana griya kula ngriki. Nun inggih Sang Dewi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dene mboten dipun timbali mampir nanging kula sakadang sedaya wani lanyo-lanyo sowan ngriki. Mboten sanes inggih labet kula kaselak mesakaken dhateng para wadya wanara ingkang ketingalipun sampun sami marlupa labet sampun ketelasan boga tuwin toya. Ing mangka tasih tebih tebaning lampah inggih menika badhe nguntapaken bidalipun Kakang Anoman anggenipun kautus Sinuwun Prabu Rama dhateng negari Ngalengka. Ingkang menika mugi wonten kepareng penggalih paduka Sang Dewi mboten ketang namung sak para sekawan jam kula sedaya badhe nderek lerem wonten ing pelataran jengandika. Syukur bage kepareng hanyi pratitoya mboten ketang namung sak kebyokan kersanipun kangge jampi bentering hawa Sang Dewi. Nun inggih Raden Jayawanggada sampun kula tampi samendhang mboten karempit jengandika ingkang dados pangandikan paduka. Sampun kumatos Raden Jayawanggada kula menika tiyang ingkang tuhu ngagengaken raos welas dhateng sok sinten kemawon. Sabab kula menika tiyang remen tetulung. Mugi kawuningan kula sampun nyawisaken dedaharan arupi sakwarnining woh-wohan kagem pasedian sing ngandika saha para wadya wanara sedayanipun. Lho. Lah menika mundhut saking pundi Sang Dewi? Menika mboten mundhut namung anggen kula methik saking kebon ingkang mapan wonten ing madyaning wana sisih kilen menika Raden. Dasaripun kebon kula menika mawi menawi nguwohaken mboten mawi metang wanci kok Raden. Waduh inggih-inggih Sang Dewi, awit asmanipun para kadang wanara kula sanget ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami awit saking peparing jengandika kula Sang Dewi. Inggih dawah sami-sami Raden. Raden Anoman tuwin Raden Anggada. Nun kula, nun kula. Gandeng sampun sawetawis lenggah jengandika Raden. Kaselakaken mesakaken para kadang wanara. Monggo Raden tumunten sami kadhawuhana manjing dhateng pelataran wingking griya menika. Enggal sami kadhawuhana dhahar woh-wohan sak tuwukipun sinambi mirsani langen beksa ingkang dipun tindakaken para kadang mager sahari ngriki. So sampun kula cawisi unjukan kagem ngicali raos asreping wanci dalu Raden. Oh iya, matur nuwun. Matur nuwun. Wah. Sida entuk pangan iki, Kang. Wah, entuk pangan iki. Petruk. Nun. Rene le. Nggih, dawuh. Kae para wanara dijak mampir. Sedaya? Iya, nggih. Kula ya kowe kena mampir, melu mampir nggih, nggih pun. Nek sing ngampirke jenengan iki mesti tok nggon murah. Nek sing ngampirke Bagong iki soto kok 18.000. Aku poso kok jak mampir. Ya goleke warung sing larang. Oh niki pripun genahe niki kabeh medhun apa ora? Iya Bagong kabeh padha mampir wis dicepaki wowan kae ana mburi kae. Kabeh para wanara nggih? Iya. Kabeh para wanara. Lho lho lho. Luwe. Luwe. Nggih no. Oh, kene ya mung padha. Dicepaki karo Sang Dewi Sayem Praba ana mburi. Ayo kene, do mlebu kene. Yo do dicipi kae, ayo. Ayo. Nuwun sewu. Monggo monggo Raden. Ayo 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 Kang, ayo. Ayo. Petruk ya ya. Yo mampir yo. Nalika semana wis manjing kebon wingking sangya para wanara. Bawanipun padaran ngelih gulu kasatan toya. Ora mokal dupi para wanara nyumrepi kathahing woh-wohan ingkang maneka warni dasaripun kathah ingkang mateng wit. Mila kaya denuja nggenya sami nedha. Waneh-waneh solaing para wanara ingkang sami nedha. Mongko jane prasmanan njupuk dhewe-dhewe kanthi urut. Ewa dene bawane kethek keluwen. Ora mokal banjur denga sing dhisik. Tanpa nganggo tatanane mangan prasmanan malah kepara langgar-langgaran. Ana sing wis nyokot isih karo mbopong ana tangan. Ana sing nyokot isih kalung jeruk direnteng. Nanas kinarya sumping kiwa tengen, buntute isih ngawet nggawa gedang sak tundun, yaiku kapi cocak mangun. Sedaya sami unjar-unjaran rosaning memangan, dupe kabeh sarwa sumadya tur tanpa mbayar. Kalebet Ponokawan Ki Lurah Nala Gareng Petruk lan Bagong. Nadyan dudu kethek ning malah mangane ngungkuli munyuk. Nala Gareng sing cangkeme mung ciut, ewadene pijer dijejeli apel karo jeruk bali. Petruk datan kantun, nedha woh-wohan sakanane campur dadi siji. Ki Lurah Bagong bawane arang-arang mangan buah. Nembe nedha telah setunggal dasare dipun tedhok lentu woh maoni. Mila pait rasane. Nanging kedadak padarane Sang Ki Lurah Bagong mboten kiyat. Tumunten ngupaya papan pekiwan. Wata kaya mangkono, wusnya sawetawis ingkang sami pesta woh-wohan sarining buah kang winor borean wisa lan racun. Sigra wisaning racun wiwit kroda makarya. Lumampah momor lan getih tumuju marang ototing mripat dadak sakala. Ponang wisa merwasa bundraning manik satemah sami wuta sangya para wanara. Pating jelerik, pating brengok swaraning wanara kang sami sesambat kaget sang Anoman tuwin anggota kang ugi sami wuta dadan waduh piye. Waduh. Wah, aduh piye Kang? Waduh. Piye di? Wah. Ah, aduh. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Wah. Oh. Waduh, adikku di, adikku anggota piye Kang? Bareng aku mangan wowon, mripatku ora bisa nyawang apa-apa. Wah, aku ya ngono. Wah, kula nggih ngaten Raden. Mripat kula mboten saged dipun nggih ningali napa-napa. Waduh, piye to, Gong? Gong kowe. Tiwas lenji kok tak kayang. Sae malah. Aduh, iki ngendi dalan iki? Aduh. Ora tau-taune ngene dadi ya. Sinten iki? Ya yani sapa iki? Anu ngapunten ora ketok tenan kok ya. Mongko blet nguyuh. Kene ae. Ora ro sapa-sapa nek. Piye, Truk? Aku ora roh apa-apa ki piye, Truk? Kene gong wah iki wis aku iki madhep ngendi kok ora roh iki. Iki piye? Iki mongko iki mbuh enek wong apa ora bakune nguyuh aku. Ora roh apa-apa. Ruwe mung pahmi ae. Oh, mata bosok e. Jek nyawang wedok ae. Aku tuntunen. Padha ra ruwe kok nuntun. Iki piye, Yai? Wah, monggo. Kados pundi, Kakang? Ayo, iki rambatan pundak. Ayo padha tuntun-tuntunan golek usada. Ayo golek usada, Yai. Ayo, Kang. Ayo truk ngarep. Oh alah. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ha. Di, ayo. Aku tuntun. Piye sithik ora ada wong. Ayo, hati-hati sih. Mantep. Waduh, Kiai Semar. Teko mripat kula dados peteng dedet kados ngaten, Kiai. Oh, kula inggih ngaten, Kiai. Raden Anoman lan Raden Anggada. Huh, barisan semene akeh kuwi mung aku dhewe sing ora mangan woh-wohan mau. Sabab apa aku ora mangan awit wis tak petani lan tak teliti. Ing ngatasé para wanara durung teka kene, kena apa kok woh-wohan wis andher ana latar mburi. Kanthi aku ngerti kahanan ngono kuwi mau, kena tak nggo metung ening pikirku. Nek pancen ora ening apa-apane, mokal kok wis dicawisi pangan semono akeh. Tur yen kowe padha gelem nyetitekke abanging woh mau ora sabab mateng wit, nanging abang marga saka panasing wisa daru beksi sing wis diborehke ning nggon woh mau. Menawi sayem Prabu mentala ngracun kula saadya bala menika lajeng dosa kula menapa, Kyai? Inggih dosa kula menapa? Sumurpa Raden. Kabeh wis mudheng yen sayem Prabu kuwi sejatine selire Prabu Rahwana. Mula bareng dheweke krungu kabar yen bala wanara bakal lumawat marang Alengka banjur tuwuh rekodayane Sayem Prabu. Nggone bakal nyirnake Sang Duta lan barisan wanara mau. Awit dianggep wanara kuwi mungsuhe Rahwana, mula banjur disuguhi woh sing wis mawa wisa. Para wanara karepe ninggal padha mati. Lan nek kabeh mati, apa ora saya nemen tresnane Rahwana nyang Sayem Prabu? Idam-idamane Sayem Prabu bisa kelakon dianggep dadi garwa matmi tumrap si Rahwana. Dadi ora mung selir. Kagiatri sangga pirangu rinangkul kinempit kempit. Waduh Kyai, kula nyuwun pangapunten dene kula ngantos kirang prayitna Kyai. Nanging aku iki sing luput kok Kang, aku sing luput. Sabab aku sing ngejak mampir marang Goa Windu iki. Ora nyo jebul kuwi selire Rahwana Kakang Anoman. Wis wis wis. Heh, aja padha rebut ngarep sing padha ngakoni luput. Bakune para wanara padha mlaku urut gondelan pundak siji lan sijine. Aku sing isih bisa melek, ayo padha tak tuntun metu saka Goa Windu kene golek tamba dina iki. Yen pangeran isih ngeparengake kowe bisa melek, heh, tak kira ora kurang merga olehmu bakal antuk tamba. Iki ngestaken dawuh Kyai. Kene, kene. Ayo di. Oh, oh, oh. Oh. Tata kaya mangkono. Lampahing para wanara kang urut kacang sami rambatan pundak mbaka setunggal nganti meh sapendeleng gajah dawane. Nalika semono kang minangka panuntun ing lampahan inggih Ki Lurah Semar. Denya lumampah wis dumugi ing lengkehing Gunung Mahendra. Dadi kandhek sawetawis lampahe Ki Nayantaka nabet ing mangke. Mulat wonten peksi sak gerdu gedene sampun ketingal brodol wulune. Nenggih menika ta ingkang nama Garuda Sempati. Mila ngantos brondol wulunira labet ing nguni mentas perang tanding mengsah kalian Prabu Rahwana duk nalika rebatan Dewi Sinta. Sigra Kyai Nayantaka mrepeki unggahane Sang Garuda Sempati. Kene mandek sik. Lir sapote ingsun tumiling hangulati puspita medemindah kang warni anon kang sekar waras iki. Iki kok ana manuk gedene sak gubuk penceng ora bisa mabur mung lumaku pencolotan lan tak sawang wangune bisa tata jalma. Mara gaging aku jenengmu sapa manuk? Inggih Kyai. Menawi dangu dhateng kula, kula menika namipun Garuda Sempati. Oh iya. Wuruhanono aku iki Semar. Lah kok wulumu nganti mbrodoli kuwi nalare piye? Inggih, Kyai. Mila ngantos telas wulu kula menika labet kula mentas bandha yuda mengsah kaliyan Prabu Rahwana. Lho. Lah kok kowe tetandingan karo Rahwana kuwi perkarane apa? Mugi kawuningan, Kyai. Nalika kula nembe nganglang ing madya gantang mireng wonten swanten wanita ingkang sesambat nyuwun tulung. Sareng kula tingali jebul Rahwana ingkang ketingalipun mentas nyidra wanita, kula lajeng ngetutake wonten ing wingking. Kepara saestu Kyai, ingkang cinidra menika jebul Dewi Sinta ketitik piyambakipun sesambat nyebat asmanipun Sang Rama Legawa. Gandheng kula menika awon tanpa rupi inggih tunggil guru kaliyan Kakang Prabu Dasarata keng ramanipun Raden Legawa. Pramila nadyan kula mboten kaparentah sinten kemawon kula lajeng sabiyantu. Kelampan Rahwana kula tladung saking wingking lugunipun meh kemawon kula sampun saged ngrebat Dewi Sinta. Namung Rahwana ngedalaken pedhang lajeng mepes wiwi kula menika. Kula dawah kamtaka tasih wimbuh dipun bubuti wulu kula ngantos dados telas menika, Kyai. Iya iya, Garuda Sempati. Wis tak tampa kabeh mungguh sing dadi paturmu. Tumrap lelabuhanmu sing kaya mengkono mau, muga kena kanggo patuladhane kabeh para satriya Pancawati. Lan selawase urip Prabu Rama ora bakal nglalekke marang lelabuhanmu mau, Sempati. Ora jeneng aku iki kuminter. Marayuh. Kowe tak kanthi ngeningke cipta ing batin nyenyuwuna marang pangeran, muga enggal pinaringana pulih wulumu lan pulih kekuatanmu. Tak ewang-ewangi nyurung batin Sempati. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi. Om sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking lip layaping aluyuk. Ing wata kaya mangkono sigra sinidhikara Sang Ismaya ing batos minta marang nugrahaning widhi mugi kepareng paring aksama dhateng kalepatane Sang Garuda Sempati. Labet wanter pangesine Sang Ismaya sumawana Garuda Sempati kanthi linambaran prihatin tuwin panembah marang kang anyipta jagat. Dadak sakala ana kaelokan, ana kaelokan. Nalika semana kaya udan riwis-riwis kanthi nggawa gandha sumerbak arum anjawahi marang Garuda Sempati. Padha sakala ponang suwi pulih sak wulu-wulune kepara tambah diwut-diwut kawimbuh endah warnane. Waduh Kyai Semar.